Yo, masuk. Masuk saja, masuk saja. Nggih, sebelah mriki monggo. Mriko Mbak, sebelah. Selamat datang Mbak Devina. Iya. Beri kayak nyanyi lo ya. Ya iya. Yo, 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 yo. Iki lo. Melibu. Ayo, ayo, ayo.
Ayo, ayo. Bisa. Ayo Sandra bisa yo. Di Pak Tris, ayo Pak Tris yo. Sedikit sejarah nih. Nanti kok jalan Mas, salah. Sing gelem dadi Piye ngene. yo, jaluk jaranan, basan. Iya, tapi alhamdulillah lho Mang Masaknya masjid gua ya kok, Mas.